Lah iya wong ngono nggih klambi ireng. Nggih ireng-ireng. Lah kok ketok putih untune tok ngono jan. Wih Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Lho. Waras. Piye to maksud? Lah nyapa kok dilane Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora ana, gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, berarti genah ning agama, mudeng babakan agama. Heeh, mula kayak ngono wis tanggep mbahku dhewe. Berarti engko mbak anggap mbahku dhewe. Ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Golek ilmu. Ngilmu mergo niki kan Salindri iki ora gur nyanyi ning yo ngaji. Apa meneh wulan iki wulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah.